jenengan ora iso memenuhi kebutuhan ngomah, ora iso nggolekno pempes anake, ora iso nukono susu anake. Wes aku tak lunga, tak dadi TKW. Ora usah nang ngomah, aku tak lunga. Baju ngombe Pak. Osek, tak takoki, yang ngene iki lagi bali mau kok ngendi ae. Jenenge ning alas golek pakan sapi kok nganti yang beneran mulih-mulih ki lho. Ndak men golek ndi ae. Lho kok Tegal kono mang ngopeni tandurane malah disusul kanca-kancane dijak keplek ning gubuk ki tak. Alah, keplek gubuk ndak oleh-oleh apa lho ndi duwite nek menang kalah mau nek keplek. Kalah mong malah atul pakan duwe katut yo kalah. Lah iya sendalmu barang niku selain niku mbok ning ndi kok totoan keplek ngono mau. Iya kemang sandalku sing apik digawa dijoli iki yo melok kalah. Lah iya le be delokan to be iki lho beras kaya samene nggo sedina ora cukup iki. Anakmu barang kae lho, njaluk jajan lan dhuwit. Pempes entek, susu barang entek, susuku barang nggo sedoti barang yang entek. Ora mikir piye ngono kok le be. Ya ngenteni kowe iku ndroyo payu nek 10.000 lah pakan. 10.000 kok cukup dibutuhke beras kilo 10.000 lho, Be. Kita aku enek menang keplek rak ya duwike kena tak nggo nekokno gelang kalung kowe. Kena nggo dadani omahe. Tingkat ngono ben apik kaya tangga-tanggane. Be, nyuwun sewu maaf ngomong ya, Be, bukane motong ngendikane jenengan. Jenenge wong keplek iki ora ngarah sugih. Sendi aku delok critane wong keplek sugih iki kon ndi? Aku takon saiki. Anteng-anteng siji pancet ket nikahan nanti saiki berang buat dandani iki lho. Kok antek gelang kalung dandani omah. Nek TV-TV kena kae nek kasino kuwi ya keplek ya sugih kok. Modale gede kuwi ben trimo sama modal sandal sitok ini apa ya entuk. Kalung gelang le Be. Meneh pakan trimo segendel 10.000. Ya sesuk draya muda rega pakan. Alah Be mbok ngono ku mergawe gak mergawe. Sing tenanan sing iso nyukupi kebutuhan omah ngono lho, Be. Mergawe apa ngene desa niki ora nek gawean. Kok ngeplak. Proyek kaya ning Jakarta ngono kuwi. Ya Allah, kaya apa mang kok ramene ngono. Parurut. Niku lho, margane jenengan do gegeran, Pak. Niku. Sinten? Pak Margono, niku lho. Sinten sing anu? Niku Pak Margono. Tukaran? Nggih. Nggih, pundi. Enten apa? Kene Be, sampean nek ora iso memenuhi kebutuhan omah, pokoke aku tak lunga kerja wae, Be. Timbang ning omah jadi pengangguran, mbok menang oleh keplek. Kok sajak am le, Be. Kaya nang omah ngene. Apa jenengan niku menang riyen, Pak? Jenengan menang riyen, aku tak ngomong karo bojone kula riyen, Pak. Jenengan ora iso ngatasi kira iso ngomong riyen. Sekedap. Kula niku lagi kemropok karo bojone kula. Kuat niatimu nampa pacobaning Gusti kudu tabah niatimu senajan apa dilakoni. Pak Lurah ben ngendikan, Mas. Kok dibina ngeten iki Pak paring pekerjaan apa pripun Mas? Niki mau pripun? Lara-lare pripun? Lah niki lho Pak, lha wong teng desa niku ndene yo pekerjaane cuma mek pakan sapi, nggo sapine tiyang lho Pak. Ngoten niku kaya esuk nganti sore ra mulih-mulih nganti awan. Lho ngoten niki. Jenengan ora iso memenuhi kebutuhan omah, ora iso gawene susune anake, ora iso piye-piye. Aku tak lunga ae, tak lunga kerja bae alat TKW ikhlasno. Nek ora ngono tak golek bojone sing luwih tinggal terus piye anake wong aku ki yo cinta tenan karo sampeyan. Cinta kok di geblekno apa disenengane keplek. Aku kudu piye ben iso nyenengke kowe. Lah meninggalke omah bedino. Lah aku nek menang rek ya dienggo dadani omah. Alah omah ki loyah ngene Be, kaya ngene iki wae le Pak. Alah. Pripun. Bu, niki ngeten mawon jenengan ora usah terlalu emosi nggih. Niki kula nyuwun tulungan jenengan iki yo terus terang aku dadi lurah, ya nang kene. Lah iki ana program. Program apa? Niki enten program paket karya tune, bapake tak nyebut gawe
Nggih. Gawe napa? Gawe ngejadi talut, ana yo talut, ana apa jenenge kuwi gawe dranase, gawe trotoran dalan supaya nanti. Ya bayar. Bayar. Makane jenengan rasa lunga. Kok bayar cucuk, Pak? Cucuk wis tak gawe cucuk. Tak lunga wae, Pak. Kaitane kalau jenengan arep lunga gak usah lunga, omahe jenengan iki tak dandanane. Nggih, iki ana program RTLH ning Tinapan kok Pak Ganjar, Pak Gubernur. RTLH niku napa? Rumah tidak layak huni, masih bobrok iku lho Bu tak dandani. Atus ngeten iki kula nggih saged, Pak. Tak dandani engko ora usah kuwatir. Titane aku nek ngomong iki dibuktekno ya. Bar iki jenengan rasa lunga, jenengan omahe bapake ban gawe. Nggih, Pak, tak diteni Pak ngendikane jenengan, Pak. Terus Pak Margono tulung. Nggih, Pak. Iki dinggo pengalaman. Iki nek jenengan nek wayang ngarep yo ngarep, wayang mulai aja dolanan. Teplek ae nang Terus sandal niku lho Pak kanggo totoan barang. Iki aku mau isin ngene iki dadi lurah nek cara jenengan niku ora manut. Mergo iki nang paparan negara. Rencang-rencang Dek, Pak. Nggih, lah saiki nek diku pengalaman dan saiki dibule kesane bar nang omah, kesane begawe jenengan terus aja sakit anak-anake nggih. Nggih, Pak, nggih. Wis ngene Pak Margono. Nggih, Pak. Wis ngadeg aja nganu wis ngene Pak Tatone. Nggih. Iki mulai sesuk kowe mbut gawe ya melok dandani talut. Nggih, Pak, nggih. Iku teko kono sampe pol. Lah terus kuwi engko nek bar kuwi ya jenengan ayo wis aja dibaleni neh. Nggih, Pak. Sing kaitane iki mulai sesuk kerja ya. Nggih, Pak, nggih. Nggih, ngoten nggih Bu nggih. Nggih, Pak, matur suwun sanget nggih, Pak. Nggih, ampun lunga wis nang omah tetep mayem. Kok tak dandanane engko anune iki. Nggih, matur Pak omah ngoten. Nggih. Nggih, bareng nggih. Nggih, Pak. Nuwun saestu, Pak. Rasa dibaleni, ayo dilakukan.